Sama nyanyi aja. Gak usah ditokne lho. Loh, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan. Harus keluar lagi. Gus Gendeng rasa ditokne lho. Bene. Ben dhewe ae. Kaino pengen nyanding sampeyan, mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aneng kono Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedho awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wong iki. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Dingik malah grendel kuning. Apa? Sangune nih dompete gol 10.000. Kadang mancing nggih topi SD kuwi. Rambutnya loan wanen kabeh ya. Bocah dek kaya ngono. Ya, wes iki. Dang. Dalu niki pengajian rutin malam Jumat.